Main apa, Pak? Didelok ta mripate iki didelok. Caca biasae. Ya wis to nek wis anu ya wis aja mbok. Kuwi. Wis satu ae. Satu cukup. Mau buat apaan ya, Lin? Kok nangis sih? Udah kecenjangan. Buat apaan lagi? Video. Oh, dia mau di video. Tapi mbak kekunci dia iya sayang kok. Heeh. Gimana ini? Dede dewe. Iya, dibuka Iya, dia pas ini bingung. bunga ini gimana ke kiri kayak mau ngomong kiri ke kiri di bingung terus berarti aku kan bener no. Mbok caneh wi. Ditep. Ditep mana? Lah paling kan dia gelem soalnya iki. Iya, iya. Ora. Ya aku dem-demi daru nak main iki karo. Kan. Nang kececengan tak syuting. Nek kececengan no piye? Yo. Jadi saya bisa ngomongin lah mas krungu. Satu kali. Kerungu, udah mau ora kerungu ya? Ini. Dileboni kok ora suntikan tapi gak jarum. Kayak anak selange ngono ki lho. Kupingnya dileboni. Banyu kok cairan ngono disemprot. Ini di dalamnya suntikan. Sadurunge pas dokternya nyekel suntikan ku lho. Ya kan ikut suntikan Budi. Di bangku mae baru medun. Ngelunyur. Iya. Makanya mau dokter ya, dia medun ayu. Play lo. Makanya gak boleh di video Cayu kan. Lah rusane piye? Wah, lah Aci. Ini ada yang ngono ki. Masa metu kabeh ya Mas. Kan kan bener ya, soalnya jadi gak bisa. Tapi anten jarene nih wajib di anu ya. Iya. Saking endah ya padha iku nek dianu yuk. Sakene malah begini. Aku susah. Iki lo di play kok iso susah ki susah piye kok iso mopo? Aku iso. Lho kudu iso. Aku iki ya aku iki fokus. Ya Allah. Apa mau? Lompat. Iso ngono, Bang. Samping kanan. Mana mesti gak bisa. Wes ra bisa wes. Bar. Wes selesai. Nanti lagi. Wis bar. Nek Bingung kecencangan nek tak gitu. syuting. Bingung. Syuting gak dilalui. Wes menengah Rana. Ayo turun. Suruh nyepei. Cepetan turun. Jatuh kok. Mbak Jula minta tolong ngomong toh. Ya nek anu ya di apa di iku, apa jenenge iki? Jaring, gak ngono ya dipetotoli pitik. Enak jaring to. Terus gas iki dikasih. Joli. Nggih mak wong iki nek asale tumbas bahkan padha-padha tumbas ki ngono yo nek tumbas kok gek bahkan gak apa-apa dijoli entong. Tadi. Mau kae mau. Mau coba duit tak pemilihan lah. Tak aku sih kan aku gak ada penyakit anu nek jangkrik nek aku sih doyan iki ora terima doyan enggak ini aku kok nek gak cangkemku nek gak tak sendet kono ku yo melok mangap yo sak manganan yo ontah dhewe atiku loro aku nek diloro ya atiku loro nang muring-muring lha guys ya Allah iki ngono mahal alias mehong barang beras larang entonge iya larang entonge guys Si urip ya, Mbak. entung di lor di kidul ngono Ya. lah tuh
kletus. Allah mur ya. Wah, Dik, aku doyane nang kene, Dik. Enak rasa nganggo lawas Kaya untunge Pak Sukma. Besok ngomong mbek aku sekesuk ki mang. Lancar Periksa bisa. Nyemprotan kupingnya Rafa. Dia disemprotin langsung metu kabeh indote. Mbak Mur tiada ini cowok. Nah disemprotan langsung Mbak. Gak, ngoten niku nek pun teng THT pun enten alate, Dik. Maune yo nangis gejrang-gejrang tak konteng ayo suwen. Terus wani. Oke Kak suntik ndak suntik ini. Alat. Terus didono. Terus ki mau periksa Pak Japri, yo kolesterol, darah tinggi, terus batu ginjal. Wis agak membaik semua. Maksudnya sing kolesterolnya cek tinggi, asam uratnya cek 10,5. Paling manggon mampunan. Anu apa? Asam urat iku lho, Dik. Ketake kaya kok susah. Lah wong Susahnya manggon. jute mak yo ngono ki nek ngamarna rumah sakit ki yo sakmono. Heeh. Jute nek nang omah ki yo sakmono. Lah piye nek ngarani nek gak manggon. Jute ki yo cara nang Karena omah mobil kalau Mbak melon kan Mbak. Oke. Gimana kayaknya? melon nangka lho sak jiwagat ngomah melon sak omah. Pakai apa? Wis mudeng, Dik, penanaman Ndang baleni. Kayak apa? Kalau diguluti kayak guluti gak usah jero-jero Dik yo. Nanti sakmono ya, guluti sakmono. Nek nandur kok gegem terus yur. Kados ngabuk paring. Aja ngantek gembel. Kados Sekarang ngabuk lah. Sekarang wis ngono tok. Kok disiram sok sore. Ya, diwono dhisik. Engko nek wis godhong kuwi sakmono kuwi abuk. Abuk ora Aku ya sithik-sithik aja kakek. Ya kaya wong anu piur terus disiram. Ya nek diabuk terang terus piye? Ya saurunge lah nek tetang wedhus. Masa urung. Ya lemah tok, malah apik lah. Kok balik ngabuke kalek ijo dhewe kan diabuk dhewe. Ya kuwi nek tletong wedhus niku nganu Mas, apa saurunge nyebar. iya lah, lemah ae lah. Heeh, lemah kayak tletong. Lemah. Ampun. Ampun turun lah ketang terus tok. Jos iki malah abuk. Kuwi engko nek wis umur sakmono wis godhong loro kuwi iki supaya ngabuk. Engko wis rada dhuwur neh ngabuk pindho. Rada dhuwur, heeh, godhonge. Heeh, godhong rada pirang kok mbok gendeli. Wis anjajah. Iku kok 20 dina wis ngono. 21 dina. Wis ngono. Lumayan. Nek kok kontak. Iya. Stop. Iso. Tak ditang. Ngomong mek jam piro lagi? Kayaknya di jam 8 mulai jam 1. Mbak, dekmu duwike nang ndi nang? Apa nih? Tasku nang ndi nang? Enek duwit. Iku nek gak mbok tampani aku kok dianu pemirsa. Golek moh aku yo Aku nyatu yang kayak wis iko. to. Aku ya. Kangelane ra karuan kok nenggone di dame surat Aku seneng malah. Aku malah gak seneng kalau kuwi aku kok. Wis kuwi ndi yo? Mama. Wis ki ngene lho, Di, aku tak omong. Aku tak omong ya. Ini iki ora nek kok sampe mlingkong sampe nek. Ya, iku enak dulu lanang. Apa? Polo 100. Oh, no. No 100. No 100. Terus alas 100. Terus war 100 wis 100 aja wis gak apa-apa kan 500. Bayaran kok Kak. Wis kok bayaran ra bayaran aku pengen kayak gini iki. Wis sithik akeh Mau, mau. Lang tomo, mau war. Itu anu satu ya. Mbah peceh. Peceh 100. Terus apa nih ya? Feeling noy. Jadi saya aja. Bisa lah. Di sini saya ketahui ya. Terus di sana nih kok. Apa usah engko noden mari. Mulai 50. Oh, 50. Wis. Wi duit untung 100. Wis to, Di mau aku mau kok nek dianu.
Wis to, Dik. Gagak nek dijat kok. Ma, aku wis to tampani. Wis to, Dik, wis to aku ki nek ikhlas. Ma. Wis gak apa-apa, Dik, 100 aku ora mbateni kok. Wis ora apa-apa. Jane adol. Wis to. Nek pengen kei yo sumben ae nek wis akeh. Nek ngene iki cek larang yo aja kei isi. Iki lho golek. Maksude ngene lho, Dik. Iya sumben nek saiki iki cek larang yo dolen. Kowe di tenagamu wong iki ora maksude kan tenaga ora apa jenenge golek bathi ngono maksude. Kan mok tenaga tok entuk dhuwit. Ndang mergaine sing tenanan. Kapung 20.000. Nek dodol kan sik kangelan untuk bathi. Nek iki kan mok kangelan tenaga. Iki aku edak ngono aku yo mek. Ndang didol ngono lho. Didolen sak akeh-akeh sak lempok mlek mergawe iki. Mergo sak gelas 20.000 yo Mbak yo. Lho kok nek wis sak gelas 5.000. Engko nek wis kowe wis somben, somben kowe nek murah gak apa-apa mbok kei. Aku ngono lho, Dik. Manyo nang ngenteni kali. Iki lho, Lek, ngene iki lho, Lek, murah ya kok, Lek, timbang tak dol njaba mbok kei aku gelem. Tapi nek berhubung iki larang, ambek beras larangan tunge dolen gak apa-apa. Tulungane sing aku. Tapi engkeki yo pisan pindho ae, mergo iki aku yo ora dhewe. Yo nggih pisane mak wong setahun yo netene pisan. Pisan pindho. Lek dhewe. Yo nggih pisane mak wong setahun yo netene pisan kok. Pisan pindho. Lah iki lho ndek ngenane ora tak anu kabeh yo, Mbak. Ngantek saiki jek. Entung. Lah wong kuwi iki anggere anu diterangke para nang mrene Mbak Den mak yo. Ya tinggal ngono dipangan mbek wong. Heeh. Pokoke tenanan. Oh, serang kayak Aku gak mulai di Amerika. di ora seneng. Iku kan kayak Di pasar Dedamis. Ngono. oh alah yo kok yo ngono kuwi kok pancene lagi duwene ngenekan yo keisane kayak ngene gak apa-apa tapi sok men wis murah mbok kayak ora apa-apa tapi ki nek larang dolen tulungane aku guys wis pokoke tulungane aku ngono lho aku ki dulu-dulu kuwi aku padha sehat men aku seneng tapi do sehat ya kang piye sehat marai iki dulur wis do tuwek-tuwek ngger ape mbok kon enek apa dulure dinani iki kan mis apa jenenge apa nek ngarani ngene iki ipe tur yo plencang-plencing ki yo sing nom maksud iki sing sehat awake enteng lah sing kok kono iki gawean ora kena ditinggal berarti kan koyo kamu kan umbah-umbah ora kena ditinggal lah yo ora kena ditinggal nek kena ditinggal gak apa-apa dolan tapi wong dulur nek gak dingemeno ya ora bakal lha aku dhewe ya padha ae aku nek gak nenggone dulurku nek gak tak meno ya gak ngarah rono kaya dulurku do tuwek-tuwek ngono kaya uwari awake ya wis rempo anak-anak ya rempo wala ya rempo do rempo kabeh nggih sampe tok golek pangan kok dulure sing anu kok rono dhewe kowe iki marang ora situasi kahanan nggih wong nek situasi iki menyadari oh ya dulurku ngene jadi ini menyadari guys nek gak sadar ya mungkin mau di sini kok main iya petanggal heeh wah dia iki mau yo obat spiro ae ngono pokoknya sehat terus ini sing dijane iki sehat tau kok keluarga ku diparingi sehat paringi sehat tapi nek kok keluargaku Randi padha sehat ngono iki krungu wis seneng jadi ini ya mana jangan mener ki mang aku Dik iya nyambel aku mau iya nyoba saya Nama digoreng sampai oseng-oseng. Nama bisa. Terus oh. Ini juga Mbak Pur yang medan. Ndak. Ada kayak kontak. Aku Enak apa? Kok gremeng. Piye? dihujat gua dihujat mak pulau dihujat Dicet kenapa? tapi gak apa Piye? aku dikongkon ngombe Apa? Dramamin, Ya bener. Dramaxon, Dulkolak, Budrek, Promak. Bener, Mak. Bener. Dulkolak itu apa? Sogrokan silit. Untuk silit tuh kok nyogrok. Dulkolak kayak mak aku mondem masuk silite sing disogrok. Mendem
bisa nek wis mak sesuk nek main metu-metu aku nek main Mbak Mur. Terus Omah Mbak Mur. Ora Aku tak apa-apa. nge konten raketang nyapu ni omah. ngono. Guyang-guyang Beneran, bayu. Wis ana lah mak. Akeh konten. Kan guyang. Syukur. Iki ape jalan-jalan ya aku nang omah ae jaga omah. Ngono. Jadi berjalan-jalan kok ngene mak. Kan kok cucu kok mbur. Au. Kan becucu kok mbur wow. Iya. Oh, bar dijak jalan-jalan aku ora dijak jalan-jalan aku. Ora apa-apa tibangane aku mabuk ning dalan talar-talar. Ngene guys, jane iki aku gak mabuk ya Dik ini jutane gak mabuk. Lho kenapa Dik mau? Apa kesuken tadi? Gak ngono Dik mau. Wetengku rasa gak penak lah. Mbek omahi Ndak mau ngobrol mbak kongkon lo nemem aku ngerasane aku. Pegel uripku. makanya butuh refreshing. Padahal ndek iki ning gone pacare ya ora pipi. Pancen calai ta iki. 8 jam perjalanan. Kan ning pacare semangat. Ngono. Nggih. Aku calai. Lho Dik mosok Dik iki mau gak semangat kok. Alay permisa, hujatan nang iki tadi. Aku kode mae ngono ki malah ayo hujat ngono iki. Syukur. Ora dibela tapi kon Iya, ora nambahi. dibeli lagi kan hujat. sing delok ngono mel. Oh, mantan oh iya nek hujatan kan maksud komen yo mak yo dihujat di komen. Aku balik saiki. Apa nih? Aduh, kok gak situ. Dek gak angkut melon iki. Melon iki gak? Mbak aja. Gak situ. Lah motor ndi? Motor apa kowe? Ini mae guys. Terus dhuwur. Jas ya. Jos. Jeruk kaspan. Iki panganan. Mbak Ber, es Mbak. Mbak, kok nek keracunan Mbak? Aja Mbak. Aja Mbak Mur. Cangkem sing cangkem racunan iki. Itu kok no endarate ndek iki aku kepangan iki. Senengane mak Barang gosok. Heeh. Mantap. Mbak Bor ya, Mbak? Mbak. Iku sendok. Wong mbok manut ngono lho. Nggih. Wis tah manut tah? Ora usah. Dan mau nikah diomongan tuh. Ada dah, ya mak aku nek lemut kan. Apa dadi opo kuwi urusan kuwi dadi seri loro gimana? Mbak Sri tak tekoki. Mbak sampean berarti lemune lagek ya nang fotone cilik mak yo. Iya Mbak aku budi ki lagek ijine. Melembung nek ning kakek tupan kok. Lho kan tuh pas ngentup sapa bojone lemerantu. Gandek kae Dik, dadi melembunge saiki. Mbak Nenek tuh nanti. Gak tau. Iki ya jaman ngatur ae nae. Nek mentem-mentem bareng mama. Biasanya kalau dhewe awake dhewe kan padha. Heeh. Sak omah telek iki mu gak padha mur, telekku telek negara kok. Iya, ini nek lekas lali mbak aku yang aku tuh berarti telekku padha mbak Lina iki mau Nah, Mbak tak Lina. kayak enek mau nggone Ndas. Ndas marah. Ndas Ora ndas mbok Ndas. karo silit. Ngene kok. Ngono kuwi. Aku ki eling mur. Eling aku wis percaya mak nek mak iki eling. Kaketang ndas-ndas apa buntut-buntut ngono. Si cok itek ora kowe pamane.
Entek. Aku gak entek mur. Entek aku kok ora entek. Iki tunggalane pakmu, godhog lakmu. Aku kok nek muni rantai ora ditukokno. Nek muni entek orang karuan ditukokno gak pemene muni rantai. Siapa camo loro dadi sita. Rasamu lucu-lucu ya. Aku mang tempe mbek kerupuk malah. Walah mbak cekesuk malah gak maneng kok kono gak manjen negara. Makane nang klothok kene ora wis mulih. Lah piye? Kontrol wong telu, Pakem, aku, Rafa. Obat angger bar diperiksa, obat ditinggal, engko angger bar periksa obat ditinggal, engko obat Rafa golek doktere gak petuk. Terus nang rumah sakit jipuk obat neh balik neh. Wong telu mau. Anune panggone beda-beda. Beda-beda. Iki mau obatnya ya ape lali. Iki obatnya Pak yo lali. Jek nang montore kono lho. Indah Rate. Aku ya padha mak nang mah yo. Muting. Mlayu rono anu apa kumban ngeringno. Balik lho nyuting genten masang pintu kono tak syuting pintu kono. Oh, malah aku namah ya pola aku ya bayani mak. Padha ae. Lina gak gelem. Lah Mbak Lena terus sik dereng anu ki mang terus nanti terus Mbak Lena untuk piro Mbak? Nanti syuting Mbak untuk piro? Gua Mbak delok aku untuk piro kan. Udah tak untuk 13 menit. Terus untuk aku masak mang. Terus ya, terus Apa ndelok lipa? Lah lipa dhewe. awake Kok urung enek ijik syutingan. nganu, ijik nganu. Ijik ndredeg. Jaring. Ayo ngono kuwi. Lemes ndredeg wong ki mengaku kan blonjo mak jabe ring ahline. Aku belanja tuku tempe orang sido tak goreng Mbak Lina njaluk ndok. Cek lemes, cek ndredeg. Gayane sesuk Mbak syuting. Lah dhek iku ya. Terusan metu. Urung patek nganu ketok yo mak yo. Aku ki yo ngomong mbek wonge, nang postingane. Nang FB-ne. Ya kita lagi megang-megang gaya guys ngene iki lho aku nek waras lambene blenger ya mak yo. Lambene blenger. Iki lho guys aku nek waras ngono. Lho barang ngono metu mbek ayah rokan ambek anu ambek monyo. Paling dhek urung anu dienggo angin-angin mbok dienggo apa kuwi. Oh, terus iki malah anu neh. Geletak. Lemes neh jere. Ya Allah. Ndredeg neh. Ya Allah. Pak iki anu kulo batinku lho mak yo batinku. Gaya adik tani. Iki lho guys aku nek waras. Ngletakne. Lah aku yo muni ngene ndek muni. Mak, tak celokno lipa ya, Mak. Ora usah Mbak Mur, wis syuting sak isane kok tak tutukne. Batinku iki ngono, maksudnya iki sak entuke. Sak entuk sing penting kan enek momen pasang niku Engko tak tutukne, ditutukno lah nek kok omah kene gak apa-apa. Lah dekne wis nentokno ya wis. Mbak Lina. Mbak, mau kon nyoteng wis Mbak syuting. Aku wis tak syuting tapi mbok entuk pirang menit kok. Konten kok ngono-ngono ae. Yo mbah nyet. Wong syuting ngono aku ya diapresiasi para dokter kono kok. Dokter Rafa ki mau dokter kuping lho. Seberapa? Dok, anu syuting boleh. Jangan ya, kan gak oleh toh Mbak dalam kerja. Tapi kan aku mbok piye kan kondo yo. Sapa ngerti dokter kan ono seneng sing disyuting. Jute dokter Mbak Endah wujute yo syuting yo biasa ngono maksude. Ono saiki iki dokter yo do gawe postingan ngono yo. Ngene lho Mak, kadang kan ada le Mak iki dalam nang apa ya ndek nane kan postingan nenek ngono dalam posisi ngono kudu dhek terus dipecat. Dhek iki mbah ngopo ngono. Yo nang sosmed Doktere nyuting sapa? yo dalam bekerja ki nyuting pas operasi apa pas opo ngono lho ketoke kuwi. Nek ngono ku yo kleru lah Mbak. Paling wong ngene iki nek gak oleh kan yo tetep kok. Kita kan terus akhirnya kita kan permisi dulu dekmu, dulu. tapi dekmu muni ngene. Dok, syuting asal sing syuting apa? Muni ngono. Kan dekne muni ngono kan wis bar kan Rafa. Udah foto aja ngono. Paling ngono mau yo ape oleh tapi cuma nanti syuting apa. Ada dalalah wis kimang ora pampun. Wong Rafa mok sediluk tok kok. Pas aku ki ngene lho enek layar tancepe. Terus dikorek-korek, maksudnya dijipuki ngono lho kaya
Kaya enek tipine ngono lho Mbak, dadak man gak mau terima disemprot. Brut. Kadang kan enten mak yo. Lah yo. Mlebu ki enek kamerane. Lah iya pas aku ya tak gawe mak. dadak man dilalah ki ora pemirsa. Yo wis terus Gak model ngono ki dilebokno tapi didelok saka konone. tapi iki mok cuma disemprot tok Mbakmu, semprot yo wis kok ditetesi terus. Mbok ditetesi apa ngono Mbak yo Mel? Yo tetes nggo paling dienggo meleburkan anune kuwi lho. Iso. Ya Allah Mbak, Waduh mak. aku iso ya Allah. Mulane rapat budek yo. Aja omongan Kadang diceluk iki apa kepeken ngono yo. Kepetenduk. Aku ora tau ngorek-orek nggih, mergo aku wis tuwek, mataku engko nek kesogrok. Dene tau ki anake kesogrok, guys. Tapi cah glodok kuwi cah. Aku ki yo wedi mak. Ndek nang iki anakku yo ngono. Piye? Apa jenenge? Yo asline dikon nang puskesmas mak anakku ki. Diperiksa kok kuwi pihak puskesmas. Lah ngene anakku yo enek kuwine, enek cukil watune yo an. Terus aku ki dikeki informasi karonan wali kelase sing gurune lah yo. Bu Dendi nganu nggih. Dipetot teng puskesmas niku cukil watune keras kan ngono. Lah aku ki yo ngono, aku pengen puskesmas ki yo. Cukil watu ki maksude piye? Aku gak mudeng. Cukil watu ki yo kotorane kuwi mak. Kuwi jenenge wong desa nek ngarani cukil watu. Ndut ngono wis kok iso cukil watu. Cukil ki sing dienggo nyukil ngene iki lho. Nggo nyukil jenenge cukil yo. Lah wong ki kotoran kok iso cukil watu ki lho. Wong desa nek ngarani cukil watu, mak wong nggonku nek ngarani ki cukil watu. Kok iso? Lagi ngono. Keras, uga aki keras, enek sing keras. Terus Lah terus ki aku ki asline kongkon nang puskesmas enek koncone kok Mbak, mungkin nek koncone terus kok gak tak gawa, anane gak tak gawa ki apa megakno sing dulurku ngguri kuwi. Ya ngono anak iki bar diperiksano gak masalah keras, gak masalah cukil watu. Anak iki diperiksano perkara apa nang sekolahan ki dileboni kertas koncone kupinge. Lah kuwi dikeki tetes dienggo meleburkan kuwi terus Dendi tak kei kuwi. Sampun kena. Aku ki yo dikandani. Wis tuku ki lho, ape netesno ngono ki aku wedi. Mergo kuping. Aku wedi nang obate mak niku. Iya, obate olah aku wedi. Wis kaya endut lah gak apa-apa kok tak gone dokter. Aku gak tau ngoreki kuping anakku ngono tak koreki. Duwe cilik terus tak korek. Aku wedi. Mataku ki wis blerok. Mbok kongkon yo endut yo ben ngono ae aku. Mak yo maksud iki nang pikiran ki sar-sar undangan ngosogrok ngono. Dene iki dapin lah diceluk dikorek-korek bareng ngono. Rak parake rene le Mbak, diceluk jluk. Lah bareng ngono dimberno dadak mar getahe moncrot. Terus esuk iki ape digon puskesmas jare wis mari. Sembrono kuping kok sembrono, makku ya dileboni semut iso dadi molo. Mbokku ku lho. Nggih padha mbokku nggih, Mak. Mbokku matun kelebon penguripan. Padahal yo kudungan niku kudungan capilan bom mlebune mbok ing pundi. Terus nggih beto teng THT. Koyok tinganu, ya Pak anu mak aku kan ngono yo Pakku sing ngeterno. Siji, Bu. Anu yo koyo enek alate jere diwer-wer ngono jere. Tapi wong saiki yo wis tuwek mak yo tetepe budek. Ya wis, muga-muga Rafa yo ora budek yo. Cilik paling ora mak. Nek mosok dijipuk ngono ndak budek ya Mbak kok yo. Nenekan cara menawa wong tuwek kan beda mak penan cara pendengaran kan tapi berkurang. Mama tapi dokternya ndara yo wis serah yo mau. Sampun. Kira-kirane. Sampun Mak. Yo dibuak ndote mon ndara yo kira-kira yo wis serah. Nggih le, jenenge dokter yo wis serah to Mak. Yo. Nggih le, aman-aman Mak. Aman ora dok. Pokoke nek kuping budek pokoke dokter tak parani ngono. Si gua ndote. Buak ndote rek. Langsung plong Mak. Nggonku nek arane cukil watu. Ana hubel lho ngono Cukil iki nang irung. lho. Ndut ngono iku lho. Ndut. Ndut. Terus guys, terima kasih Dinani wis sisane kaya ngono kuwi nggih. Wis pokoke sisane kaya rezeki dulure ya sak ngono. Terus pokoke tak dongak-dongakno padha berwaras. Dono sengkalane pedak rezekine. Dana bilaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.